sahanane kanang sibe tasih maweh Suhurdoto Pitomo Narbuka wiwaraning kondo sinartan pangesti luhuring kagunan lan pangesti marang kuncaning bebrayan kami witilakon salat trikapiji saking salat moho barogan inggih jagating wayak purwa ingkang dayane maweh pepadang labeting mringgo sinung piwulan lan pralambang palupiting agesan Purwa ngarani tilaran kuno kawiwitan wali songo nalajiwa kategak dening para pujangga yang diminangka tuladha lamun ora tak asura nadyan pinayungan Bathara Kala yen hambek Candala Raden Wijayanti bakal sirna dening Rodaming Darmaswati Ringgit Purwa bilar ngurut moko lakoning janmo pramila prasrening imba isining jagat Belkang pinan
Tuhan manit pamilodo lan awang-awang debok kasti minangka bumi Bintang ingkang hanlayang denika pasemon lakuning Surya Candra lan Kartika bumi kang munya nggambarake swasana bungah lan susah Kubangkayan pinangka gantine mangsa inggih patenanem cabang timur patet sanga dungkap dewasa patet manyura sasmita suruting yuswa hanya koranya ini mangsa Palguna Windawati Iwak pratangga pinanjel luhuring Pandhawa inggih sasana Siwaka ingkang minangka pambukaning carita inggih gumlaring negara Dwarawati iya praja Dwarawaka Wasinten Sang Sri Narpati kang minangka Samsa Agung wenang kang Mbak Pradata luhur yang diwisana pilahane dhewe yen dewa awisih pandhita parap ratu menang hajejuluk Sanapati jejuluk Sang Sri Maha Prabu Sri Bathara Kresna Biyo Prabu Padmanaba Biyo Kesawa Wasudewa ya Sanghalimurti Tujuane sajuga Sang Prabu Sri Bathara Kresna keparengiyos tinanggil aneng Pandhawa Agung sesewek babut wani senduro Sang Buminata nampi rawuhipun ingkang Loka Narendra Mandura kabebengali Sang Prabu Sri Bathara Kresna sigra manembromo dhateng Awagung ingkang ageng sumiwa Ramangkono panglucitane Wardaya kalabut derek kababaring lisan
mangyo darajating praja kawuryan wasundaru
tanpa palupi silas putih no sarjono dalu kalulun kala itu bidem rengganing dumadi susupono harga diluwi muga Gusti kang Maha Agung tansah paringa pangayuman marang panjenengan ingsun pun Kanjeng Koko Prabu Baladewa dereng deng ora padipun Kanjeng Koko Prabu wonten Pandhapi Agung Dwarawati kelayan pengaturaken pasedahan panakrami pembagi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu kadang keluarga Mandura ingkang katemben rawuh ya jagat ya dewa kaporo ora jagat pangestu para ya Yai kabanging pun kakang kang dadi Alendra Agung Binakara adiku Yai Sri Bathara Resta siadi ngaturake pakurmat lan pun kakang Baladewa asung tambake Panakrama kok makat Baladewa Mandura sak tampane kanggo tangan kula wis tak tampani nganggo tangan kula tak peterake pranaja kumaluwing jangga luwih dereng pangkon amung makon ora daging kaliwatan ora liwat tresna kudyastunipun kakang wae para dinake tampanana Yai kawulun inggih gurawalan pamun dikula kapun diwonten mustaka dados jimat paribing paring pangestunipun paduka Koko Prabu Koko Prabu mugi den kaprayogaken anggenipun pinarakan Koko Prabu iya Yai kaya wis ora kepenak pun kakang sapat jagong ana dina pasrakan agung iki ana pananggilan negara Dwarawati kalungguhan iki Kresna kamu Koko Prabu putra paduka boten kantungmu putra paduka parang Garuda kula pun sombong ngaturaken sembah sungkem tunjuk wonten ngarsa paduka pundhen kula Kanjeng Prabu kang temben rawuh anak anung aneng gita pranyata sira kang bangkit amikat ing parukut sira ngaturake pangabekti marang wong tuamu ya pun luwih Mandura ya kula Bocah bagus sombo kilat muka ya wis terus tak ombo agawi bombong yasipun woe Mandura sira kula ngaturake pangabekti pangestunipun wae mara denake tampanana ya mbok sapa mbok kamu iki ora Bugrawani pangun niku kapun diwong nemu sapa dados jimat langit bemo Magdan Paduka ing Sumala bumi boten kantun Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti unjuk Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa adiku Yudara siap ngaturake pangabekti marang Kadang Mandura agawe bombong dasipun Kakang Baladewa pangestunipun Kakang ora dinake tampanana sentake
Borawalane pamundi kula kakung wonten mustaka dados jimat paribe. Wangsul dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayah lumampah ing lancepan kepatak obor sewu. Para sing manah dubi kula nampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Bala Rama. Boten montor-montor tintang saksat sanggiwang Bathara Brahma ingkang hangit jelantah ingkang nedya paring kabagyan dhumateng sagung kulawarga Dwarawati. Kanjeng Koko Prabu sasampunipun Nusantara lenggah daya-daya paduka cemedhong dawuh. Ketingalipun rawuh gati rawuh paduka wonten negeri Dwarawati. Monggo sasampunipun Nusantara lenggah enggal paring dawuh. Ingkang rai tansah nganggo-nganggen jangga ningaken karma nampi sabda tapa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Andra ingkang puspita asring samira ombe Bojoro pun kakang budal saka negara Mandura pun kakang nitih pitanipun kakang ya kelangenanipun kakang Kyai Puspadenta sasamuran apat bantu ing pengangkat supaya pun kakang tinggal sapa jagung lawan paduka adikku kang jumeneng dadi Narendra Dwarawati kaya ngomong-ngomong bilanipun kakang baripun kakang Wati bareng Dwarawati dene taun iki beda lan taun kakang umur suara saya mundur Pak saya terbongkok kahanan para praja Dwarawati ora kepara mundur malah kepara maju kadite kaupungan ing bebrayan agung pantes kanggo paduladan tur dasare Dwarawati lan rasake negara Dwarawati mangke kayuwangan lirik ayem lan tentrem sagung para kawula dasih nyengkuyung marang hati Kyai Prabu Bathara Ksto kang jumeneng dadi ratu lan uga kang minangka pandang-pandhane para kawula dasih Dwarawati. Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Awit sedaya wau inggih saking pangestunipun paduka kadang keluarga ingkang jumeneng napa wonten negari Mandura ingkang minangka suling Sudarma kula Mandura. Pokok lagi sewu hari kang sabanjure pun kakang ngaturake alam oneng alam kuwi tembung lawas kon kuwi kangen awit sakotara kancipun kakang ora sapa jagung lawan adikku kang jumeneng Natara Praja Dwarawati sumarambah para sentana kan mudhune para kawula ana Goro Dwarawati ini Koko Prabu
sampun kula tampi raos nyapang kadhipun Jumaka Prabu kula wanataken sagung para putra lan setana praja Ndorowati. Dene kang ora sadari pancen ana bab kang akses lan bidripun Kakang Baladewa. Karatu kalungguhan iki nedya pun Kakang ambabari kelawan Yayi Prabu Sri Bathara Kresna mungguh apa to darunanipun Kakang semangka pengabot sranggane medhak ana praja Ndorowati. Yayi tembang rawat ujaring Sambiwara kang wis ditandhingi karna nganti teka negara Mandura. Waktu palungguhan iki miturut kabar kang tak tampa. Adikku para Pandhawa, ya adikku Panruwatan Pandhawa niku. Waktu palungguhan iki linggar saka Praja Ngarada. Sawetara suwe mapan ana pertapan Saptaharga. Kabar santer kang basang bali jagat adikku Pandhawa niku tetunggalan cipta rasa budi lan karyane. Tetunggalan cipta rasa budi lan karya ya kuwi bebarengan kepengin bangun papan pesareane para luhur Ngarada. Ya kuwi kabrahe para Pandhawa kepengin bangun candhi Saptaharga. Dadi kabar kang santer basang bali jagat kang mangkono apa kepara bangsa. Kawungun kulinggi Koko Prabu. Kaluhuran yang dados dawuh Paduka Jengkong Prabu. Pada Paduka para kadang Pandhawa ing mangke tetunggalan cipta rasa budi lan karyanipun ambangun candhinipun para sepuh utawi para luhur ingkang mapan wonten pertapan Saptaharga Koko Prabu. Wah, ya jagat ya diupaka ora jagat pangestu. Tresna pangasanipun Kakang kelawan para Pandhawa kuwi ora beda pangrasanipun Kakang kelawan Yayi Prabu Kresna. Nggih, nggonku ngaku dulur kelawan para Pandhawa ki ora mung kandhek ana ing lambe wae, ora mung kandhek ana ing ati wae. Padha panganggepe pun Kakang kelawan adikku Ndorowati. Kang ngono tuwa rentekan bentetipun Kakang yen to pancen bener para Pandhawa niku darbi gayuhan kang mulya, darbi kang luhur. Bangun papan pesarane para luhur kang apal ana Saptaharga pun Kakang kepengin nyengguyuh, kepengin bebantu, bot repot kang den tindake adikku Pandhawa niku kang apal ana pertapan Saptaharga. Kawula inggih Koko Prabu. Ngaturaken sangat ageng panuwun ingkang tanpa pindhan. Raos Paduka inggih boten benten kaliyan pangrosipun Kang Rayi Ndorowati. Kajaba saking niku Koko Prabu, gayuhanipun para kadang Pandhawa niku gayuhan ingkang mulya, gayuhan ingkang luhur sanget. Ambangun candhinipun para sepuh lan para luhur niku setunggalipun patuadan. Para Pandhawa boten ngilang-ilangaken. Para Pandhawa boten kesupen dumateng para leluhuripun ingkang sampun jinempa ing cinandhe ngawiyat. Para Pandhawa para marsi dumadosipun saking Andhapada inggih lantaran para sepuh ingkang sampun mapan wonten ing tetep suci. Salajengipun Koko Prabu para sepuh lan para luhur ingkang mapan wonten ing tetep suci ingkang sampun sumari wonten ing jagat langgengan menika ingkang dipun ajeng-ajeng inggih namung donganipun para putra wayah ingkang taksih jumeneng wonten Madyapada Koko Prabu. Tandang Sri Baladewa nanggaranira pinusti mungguing sewan dono mungguing sewan dono
Kamu bidutiro Makin pulau paribasan dengan koskelasap dari pengagung Nurwati Kasarukin termasirakan jogo candrane kaya kudo pilar pandengan birodo medot saking mantina ana swanalindra saking latah sabaran wani munggah madani ponco litit Nurwati cingak kang samya
Bathara ora jagat pangestu mara Koko Madu Rasnawi kados dene dereng kelas anggen kula imbal pangandikan kalian padupun Koko Madu Bararama menika bapak nglayani jujur nusuli benten kalian padatan ingkang sampun menika wonten salah setunggalipun Anindra Panca Negari ingkang rawuh